Jamasan Tosan Aji mujudaken rerangkening budaya Jawi ingkang dumugi samangke taksih lestantun dipun tindakaken dening tetiang ingkang ngrungkepi jiwa Jawinipun. Tata lampahing jamasan kawiwitan saking tata rakit uba rampening jamasan kadosta cecawis toya jeram pecel Jawi awisan ingkang dipun campur persan toya jeram pecel Jawi lerak utawi sabun krim kawul utawi lap resik kuas utawi sikat ember ingkang isi toya bening lisah pusaka sarta meja kangge methak saha marangi pusaka. Sasampunipun sedaya pirantos kala wau dipun cawisaken duwung lajeng dipun beta dhateng meja ingkang sampun kacawisaken dening paraga ingkang sampun piniji. Saderengipun jamasan langkung rumiyin dipun sithikaken dedamel pundi kemawon ingkang kedah dipun jamasi. Lampahing jamasan kawiwitan saking methak inggih menika nyikat wilah duwung kangge nyicali teyeng menapa dene lisah ingkang sampun lami ngantos wilahing duwung ketingal pethak. Anggenipun methak ngginakaken toya jeram pecel Jawi. Awit sasampunipun lampah menika duwung badhe ketingal langkung pethak pramila perangan menika lajeng winastan methak. Sasampunipun dipun pethak duwung lajeng dipun lap ngginakaken kawul utawi lap resik ngantos aking saestu tumunten dipun angin-anginaken. Sasampunipun garing salajengipun duwung dipun awisi ngginakaken awisan ingkang dipun campur mawi toya jeram pecel ngantos pamoring duwung ketingal. Salajengipun duwung lajeng dipun girah ngginakaken toya lan sasampunipun dipun lap kanthi tingkas duwung tumunten dipun lisahi ngginakaken lisah pusaka lan dipun angin-anginaken sawetawis wekdal. Ancasipun jamasan inggih menika kangge nyuceni dedamel ingkang wujud Tosan Aji supados kalis saking reget kanthi pengangkah sageta mangaribawani kararjan menep lan sucining manah. Nggih para kadang menika kala wau sawetawis gambar ingkang nedahaken tata cara ingkang suwau ngajeng kangge pirembagan wiwit saking methak lan ugi ndawahi awisan tumrap duwung lan dhateng panjenengan ingkang badhe nderek pirembagan wonten ing Titiwanji dalu menika dipun sumanggahaken wonten ing sekawan gangsal setunggal 666 wonten ingkang saking sakjawining Ngayogyakarta saged lumantar 0 sekawan gangsal setunggal 777. Nggih menawi pirembagan pun lajengaken Mas Winantu nglisahi duwung menika kala wau lak sasampunipun dipun awisi nggih Mas nggih. Nglisahi menika prayoginipun kados pundi Mas? Jangkepe menapa ingkang pun aturaken kala wau bilih ndawahi warangan menika prayoginipun menawi benter. Terus kala wau menawi methak menika kedah asrep nggih. Nanging menawi ndawahi warangan menika prayoginipun menawi benter menawa malih ingkang lumampah wing Kraton Ngayogyakarta menika sanes dipun koloh nanging dipun sikat dipun sikat dipun kuas dados
Ajeng menawi ngersakaken langkung cepet malih menawa pun pijet. Nggih. Pun pijet Nyek, nggih. nggih. Ya, terus Pijet. nek rencang-rencang menika anggenipun Mas Tani pun kala kalian pun nyek. Oh, awalipun Pun niku dipijet. pun pijet menika pun nyek. Nggih. Sing menawi sampun pun dawe warangan lajeng pun girah malih ngangge toya kethak Nggih. lajeng pun lap kedah garing kedah Nggih, garing, Mas. kedah garing naik kala rumiyin ginakaken menika ingkang pun wastani kawul menika dumados saking serutan deling Serutan deling nggih menika anggenipun ngandharaken bab kawul mangke pun sambet sak sampunipun ingkang wonten badhe mlebet menika nun injih sugeng dalu Bapak Giyanti wonten ing Brebah nggih. Halo, sugeng dalu. Halo, sugeng dalu. Oh, nggih, putus menika nggih. Nggih, pun lajengaken Mas. Menika saking serutan deling nggih menika pirantos ingkang kangge garingaken kangge garingaken. Nah, sak menika nggih saged saking bahan kaos Ngaten. saged ingkang sak perlu boten wonten toya ingkang tasih tememplek. Tememplek. Lajeng pun angin-anginaken sawetawis Nggih, supados estu garing nggih. nembe pun lisahi. Oh, ngaten. Terus lisah pun dawahaken wonten tosa menika kedah sampun garing Nggih. tosanipun. Lan menika Pak Giyanti menapa menika sampun mlebet malih sugeng dalu, Pocong.